pagelaran Jatilane Prajaganendra joget apa sarwa sigra solah bawan ning katon sigra larase aku karoso mancing dadi ya sasmita mugi ya tansah kuntara Jatilane Prajaganendra pagelaran Jatilane Prajaganendra joget rama sarwa sigra solah bawa ning katon sigra larase aku karoso mancing dadi ya sasmita mugi ya tansah kuntara Jatilane Prajaganendra yo kudu budaya Putri Prajaganendra Kampul Pratodo Siyoko Paraga kami witi beksa kakahing logo Beta Satriya Rangi beksa Prajaganendra Pratodo Siyoko Paraga kami witi beksa kakahing logo Beta Satriya Rangi beksa Prajaganendra Putri Prajaganendra Buddha budaya kalahan Sitomaya sak jose saking bagi raja sajroning kutha Ngayogyakarta antar bedi ning budaya kita Prajaganendra kuntara lan remraka monggo para warga pirsani kanthi sekeca kawula amung sadharma keluri budaya bangsa kita Kutha Ngayogyakarta antar bedi ning budaya kita Prajaganendra kuntara lan remraka monggo para warga pirsani kanthi sekeca kawula amung sadharma kaluri budaya bangsa kita ayo ta
yuk. Kasih jalan yuk, kasih jalan.
piye? Walat biasane. Kedek le. Oh sikile tinggal. Drijine kari kuwi. Manjal pawake. Oh ya. Ya oh. Oh ya. Oh. Sorry ya Pak D. Oh ya. Ya oh ya. Has. Dilapi sih. Ces. Ngeces. Ces. Kelompok. Oh ya. Ya ya. Oh. Rasamu kempeng kok. Alah, kleru sithik. Rapopo. Sithik kok gur sithik. Oh, padha to. Nggon aku urung Padha beta ya. Bar iki beta. Ngopo to, Des? Klomo. Alah, mau dipempesi kok ya. Lambene dime. Ya. Ya oh ya. Copot. Rasa dipaksa nek keju. Iya. Butuh sandaran. Oh ya. Ya oh ya. Hop. Iki ya ketularan. Iyalah. Hop. Iya. Ora tekan lek. Cendek kok ya. Ora. Milio sing dawa kowe iki. Ayo iki. Ora, berarti sampean dawa. Ora, biasane ngene Mas Danang ke dawa-dawa lho. Endi? Biasane. Lagi cepet e. Oh, saja emang keret. Apa Mas Danang kae? Oh. Iya, pedot. Ayo. Nek mlaku pirang-pirang ya sajake dibagi-bagi kok ya. Iya. Diketrok. Siap. Nggih, alhamdulillah tak mimik riyen Bu nggih. Ramit. Ger. Enak. Ayo es kene ae apa mat lah. Kene ae. Men Rasa- kena sinar matahari ki lho untune tambah meling-meling ki lho. Aku tambah ireng ya. Ben tambah glowing. Tambah Kaya glowing. coro urung, Bu. Pun. Malah kepeprek Eh, ki aja panteng-panteng lho gulune Ora. keteke. Sorry nggih, Pak. Ngawur ae kowe. Nggih. Ayo, salam semet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Alhamdulillah. Muga-muga sing nyauri dina iki mlebu surga. Allahumma Lancar rezekine. tentrem ayem, Sehat selalu. Amin. bahagia selalu. Wisap wae kudu jas. I love you. I love you apa gundulmu tekan I love you. Mbah Di. iso I love you. I love you. Mbah di. Niko sing nggo kodhong oren. Oh, Jawab no. you. Sip. Sip ngono. Apa keliru? Sarang beo. Oh, sang manuk hiu. Manuk heo. Ngaup. Manuk. Ya wis ki acarane apa, Mas? Nggih niki tasyakuran. Nggih. Oh merti Merti dusun. dusun. Nggih. Merti. Kok salah terus tuh aku ketemu. Merti dusun, Met. Nggih, merti dusun. Merti dusun, muga-muga menghilangkan Sukerto, Met. Nggih. Iya toh, biasane Nggih, ngono kuwi toh. nggih, merti dusun Karakan 2026. Ayo. Saguh ora mingkuh hambuka mulyaning praja. Dados ning prodane menika Topo. dados muga-muga dadi apa met Sampeyan sinten? aku iki buta met Saking pundi? saking kidul ngono kuwi aku bar saka jeding Napa? embere pecah met
Mergane ana sing gendruwo mlebu, Met. Ora popo. Ae wong ning mburi, Met. Oh, repepeh. Ya wis alhamdulillah, Met. Itu balik meneh sarane, Met. Wis, saiki ana ciwi-ciwi, alhamdulillah, Met. Jangan salah ini ibu-ibu semua tapi semangatnya muda. Semuanya muda ini wis Niki saking niki 85, 86. swidak ji, swidak 4, swidak 5, swidak 6 itu. Ah, Paling enom ya iki ya, Met. sing ndi? Kowe. Kita Piro? termasuk 17 1245. Wih, lah, kuwi abad kepiro? Kok waduh. Lah ya. Nek ana sing mbok sing paling galak ya iki. Sing ndi? Iki Oh, paling iki. galak iki jenenge. Pokoke anggere semirang blonde iki galak. Biasane to. Dah, biasane galak. Lah iki blonde ya. Anak aku cocok orang bola, Bos. Apa lo? Bola. Pak Haji Breki. Kita tim biru. Iya, kita tim biru. Les yo. Mana? Nyol we. Nah, itu blonde itu wih nganas itu. Niki walang kliwi nganu iki. Bila Anda kesakit-sakitan, saya bawa dokter. Dokter apa? Ya ingkar ki. Dokter ingkar aja. Wek semprot aku ora melu lho. Andes, Ayo. Aku ki meneng kepanasan. Iya iya. Aja tak karang tak tutupi ndak kena malaria. Kok malaria kuwi kok? Lah piye to? Kuriman. Kowe nek mau kena malaria cok kekaring kok. Oh, aku nek kemperkian kae. Aku nek kena malaria sing tak karingke ora awake ya. Apa, Nek? Untune. Oh. Jadi meresap cahaya. Oh, iya. Jadi pas bengi sompan ngene Mas, Oh, bun-bune ngene. kebut. Idone. Jeh. Alhamdulillah. Ada foto Mas? Nggih. Gantian Mas. Gantian to Mas. 1 2 Bakat mau to. 3 4 5 6 7. Thank you. Cangkeme aja ngono. Tiba to. Nah, iki piye? Sing apik sih. Sikile kudu ngono. Kurang kuwi, jeda, Des. Mas. Andes. Kok mambu GPU to? Kuwi mambu GPU. Lah aku kremason. Andes. Dalam. Nggih. Iki ngopo? Ha iki jarane tiba. Kok iso? Kok iso apa brongosno? Ya asline dokter ya ngomong ngono kuwi. Aku wis periksa bola-bali Pak Dokter. Tak periksake untune kula niku wis saking ganase. Lah kok iso? Tak behel ragem jempot terus kok. Oh lah wis. Wong tak kandhani iki rasane aneh. Aku disolusi wingi terakhir, Met. Apa kuwi? Dikon ngekrek Ngekrek apa nih? untune kon be. Dikrek ngono. Dikrek. Ora ompong kowe Malah malah. kabeh. Jeh. Wis. Pokoke Apa? maju-maju ngene iki ya. Apa? Ndek kelebihan to. Aku ya maju ya merongos to. Lah iya. Apa Mas rumah saya. Yuk. Yuk rapikan. Ayo. Belum siap nggih. Siap gerak. Lungakan mulut saya. Oke, ya. Baik. Berdiri. Satu tumpang hadirnya untuk panjenengan sedaya tentunya berbagai macam bajunya pink. Tentunya ada biru-birunya. Ada manik-maniknya. Dengan situ hadirnya untuk panjenengan sedaya tentunya aja banter-banter. Entek suara. Kandhani Gue kok. kebanter entek ya. Alon, apik iki. Baik, yuk tentunya dikasih tumpang hadirnya. Yuk. Siap. Ayo yuk. Yuk Ngatemi. Kang, ayo Kang maju. Gerak. Ngatemi angel ayo Mi. Kok ngatemi kuwi? Ngatemi Sukidah ki ancen angel. Lek paijah ngono kuwi. Paijah Turiman bareng. Turiman lanang kok. Lanang. Samini bareng. Sarimi barang. Samiri. Jelly drink barang. Kowe iki nyebut kowe pangan. Ya ayo. Ayo wong Ayo foto. ngaruah. Berdiri. Yo probani todo tandur larian supaya tandure larian prapatan. Ayo para ibule patun ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo bisa kani aja nyepelekake. Ake bisa ate nutupi FPDT. Yo para wanita do tandur larian supaya tandure larian prapatan. Ayo para ibu matun ping telu supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo ibu tani aja nyepelekake. Kabeh bisa apik nutupi FPDT. Yahud. Vale hut. Yuhu. Yo piye to? Ora oleh guyu, ora oleh guyu. Siap gerak. Siap. Ayo, siap. Ada berapa? Ada berapa gerak? Ji Kelkang. Ah. Kelkang, sekel mekangkang. Ah, Kelkang. Ah. Tublek. Apa, Bang? Tutu amblek. Blesek maksudnya. Yo, tuman. Turu karo mapan. Kowe iki aja ngono, Kang. Tuman. Aja banyu lang ngono aku Mas Sarung kok. Yo.
sikil kop. Ah, Sikil sikil mengkup. dipengkup. Ah. Tungan. Ah. Maju tangan. Turu karo mangan. Oh, Oh, ngene. maju tangan. Ah. Ku petuk temen to. Ayo, ngono. Sodok jotos, duantem, teu. Dun. Nah. tangan Mudun. dun. Sap. Nggih. Tuntut Apa? ngentut. Tu ngentut. Ya, ayo aku tak sing rewangi sik. Ya. Oh, wis sik, aku sik. Aku ra iso nyanyi iki. Aku sik. Heeh. Ya, iki main do bubuk sik, ya. Ya itu. Ya. Mas hop. Ayo, marep di, Mek. Hei, marep di. Hop. Hop. Ini malah laporan tapi. Kene. Angel. Piye iki? Nah, siapa Manut Mas Andes. Nah. Matuk ya. Ayo ngentut to. Wih. Wes, Bigson. Padahal apa iso kembut-kembut Pripun Des, ambeien. Apa? Oh. Hembusan angin yang menyebabkan semaput. Yo, siapa Kok sapian iki piye? Si omong bayaran sapa, Des? Kandhane kon go pempes kok ngeyel. Apa? Des, mbok tenan walap dolin aku nek kon nyanyeni iki karo kon melu trimo melu. Tenan iki? Yakin? Aduh. Ayo Sukinah ngangel kan. Jan mantap bodine sembelidet asik. Kene maju. Ra iso. Paling tuwek ngarep. Paling tua. Elek banget. Paling tua iso apa? Kowe kuwi wis anteng, Bu. Ya, Bu. Ya. Oh ya aku ki umur baling mbak enom. Yuk, sap. Foto Mas, foto dia. Niki longkon niki. Tunjuk anak. Terus. Nah, mungkin diabdreke ge wedan mergen tikus, Mas. Ya, nggih. Yuk, sap, Mas. Yuk. Yo. Tul jae najae catul jae di kuntul dake banyak dake batul kari siji. Tul jae najae batul jae di kuntul dake banyak dake batul kari siji. Abang-abang kecil rolodo ngalor site kuburan main. Ayo kono obi wat lali
bebas merdeka Indonesia merdeka Indonesia merdeka merdeka menuju bahagia itulah milik kita untuk selama-lamanya. Datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Salam kami dengan bahagia. Selamat datang semua yang hati kami semua. Kedatangan ibu dan bapak bergembira kami semua. Pada sore yang mulia ini terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Berikan tepuk tangan dulu. Sip. Sip. Piye, Met? Aman, Met? Oke, gantian kene, Met. Gantian, Met. Oke. Aku tak duit, aku wis diawe-awe duit. Tenan. Ben joget kok nyanyi ora napasnya peduat no. Pripun? Iki mah tukang parkir to iki. Kayak parkir apa piye? Aja njaluk kowe. Kayak. Ayo juga sendek. Mencolot. Juga Mencolot ya. gimana? Ya. Sluku bato ela elo siro menyang solo le oleh payung mudo majon dit ololo bang wong mati ora obang yen obang medeni bocah yen urip oleh duwe sluku bato Bapak Ibu bareng berdoa semoga Mas Andes bukan semaput. Amin. Allahumma amin. Ora kok kayane kok Bude pripun? penak melu kowe. Lah yo. Melu Andes ki ora aturan tetepan. Mungkin nek mulai kok singgat kok ya. Wis ngene ra dikai saweran. J. Wis tak melu mburi bae. Sayah tebrene. Kaya sidat kena pancing kae. Lah ya. Lah wong ditutke ndono malah mlayu Wonten dene. and gentlemen. Indung kepala di mendung aksi apa pakai kerudung mata melirik hati kesandung.
Do mumet orang otot kandes. Buyer. Malah begini robana. Dinding Pak dinding. Adro. Iya. Duduk semua. Lala, tak undang. Sidora. Yo. Ayo. Hadroh. Yo. 1 2 3. Allahul kafi Rabbuna kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Allahul kafi Rabbuna kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Bon. Kayak yo untran-untran apa tondes. Gue paling mulai terus jalo obat gue kok. Durasi des. Yo lanjut cok. Ukti monggo kembali ke tempat masing-masing ukti. Nah, ini digamlira mas, monggo. Dang, tukang kendangnya di. Yo, ora. Biasanya balik dhewe ya ta. Bali dhewe kok dadak. Gue wayahe Bali ya Bali ya. Ora kemerungsung kok beda. Mbok nek lali alamate, Pak. Baik. Ada cadangan. Des, ini mau kamu tutup dulu atau lanjut langsung Des? Tidut. Ande semaput. Lanjut, siap. Kayak hitung-hitung kok ya. Wah, kayak hitung-hitung. Kudo. Budaya. Iya.
ayo Cok. Aku
Jan. Alhamdulillah. Jan bayang menan ta, Monggo Jan. menami wenten pamundutan napa panyuwunan monggo. Oke, barangkali ha. Iki ana apa to? Ana apa to? Hah? Iye. Niru, oh niru Mas Inggar. Ben dikei sumpel Sik. kupinge to. Oh. Apa nih? Kok nambahi? Kotake. Nek arep kaya aku gini. Gini. Nah, nyanyi yuk. Digoyang para pemirsa Indonesia.
hujan hatiku. Ayo cok. Ya Allah. Kasih jalan ayo. Yuk kasih jalan. Buka lebar-lebar. Ayo cok. Melenggan. Yo. Yuk lanjutkan.
Ayu dewe nolonge nambahi manis dewe nolonge nambahi ayu dewe dasar manis Kasih jalan. Bilang apa Pak Pur? Terima kasih. Terima Siap, siap bro. Pi, arep make up nang kene.
Des, tok kapakake. Apa kuwi muter-muter? Kretek. Nang terintis, Rom. Orang titis gondang kalungko indah berapa disoko rame-rame ing isi ing samudra aja lali kabeh kadang lan mitra monggo aja ati jeri suka kanggo melipur ati Doyo. Panitia, monggo panitia Budugo. Budugo.
Monggo Buduko. Monggone. Kalih Buduko monggo berdua. Dua. Mana Buduko? Ibuke ya. Ibu dan Buduko monggo Ibu. Bu, Iya. mau dadi boleh. Ikut tadi ya juga boleh. Yo! Alon-alon. Mulai. Rut. Jan gending tenan. Mantap.